Ji, ro, lu. Ramadan wis arek entek. Ngurung eneng ketok gambarane. Halo. THR arek njaluk sapa? Lah wis ngono kepingine mudik. Aduh. Mending resik-resik. Delok arek riyoyo. Penak eran langsung oke wong duit iki ya. Bisa mudik krono rene melancong ning lebaran. Awas yang ora duit wis trimo ngene. Silaturahmi halal bin halal ngelebur dosa. Dosa maring Gusti Allah wis dilebur ngelakoni poso. Dosa maring sesama manungsa ya dilebur halal bin halal neng dina riyaya. Nah. Iki jane kok cuaca ya bola-bali udan ngene. Apa sido riyaya iki? Sampah pun rontek entek disapu. Yes, ben wong arep ngomong apa? Alah. Sapu pun wangel pentingnya. Sing pentingan riyoyo iku nggak pala penting ah. Sing penting poso karo zakat fitrah. Ya aku yang lakoni poso, lah zakat fitrah. Ya aku diwehi. Jeneng wong ora duwe. Ora usah putus asa lah. Ngapain lagi orang ini ngomong-ngomong sendiri? Enggak. Ngomong sendiri. Ah, resik-resik iki. Ah, bersih-bersih. Pagi-pagi udah ngomong sendiri kau. Enggak, di luar kan riyoyo. Jadi aku resik-resik. Hah? Hubungannya bersih-bersih apa sama lebaran? Apa? Anazopatun minal iman. Wah, artinya kebersihan itu sebagian dari iman. Oh. Lah, wis Ramadan koyo ngene, iya, kita iku kudu meningkatkan keimanan. Oh, jadi hubungannya sama ini salah sijine iki mau resik-resik. Oh iya iya iya. Cuma gur nyapu ae. Nah, halaman rumah bersih. Kemudian kita tergolong orang yang beriman. Iya, betul juga. Tapi ngomong mau ana jopatun minal iman. Iya, kebersihan adalah sebagian dari iman. Ah, iya. Makanya kau nyapu kan. Ah, aku mau bersih-bersih juga. Biar jadi orang yang beriman. Iyalah, tapi kayak gini ya. Hah, apa meneh? Ada masalah? Enggak, semalam kan aku dengar apa itu ceramah. Ceramah itu mengenai apa itu? Apa? Malam Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar? Kan yang apa rupanya? Ah iya. Lailatul Qadar. Lah itu katanya malam Lailatul Qadar itu. Nah, kalau kita beramal itu, iya ya. Tepat pada malam itu, katanya ya, aku dengar ceramah si malam. Apa omongnya Pak Ustadz itu? Iya sih katanya. Itu lebih baik dari 1000 bulan iku. Ah ya, pas 1000 bulan. Iya, 1000 bulan iku podo ae kita beramal 83 tahun 4 bulan. Kayak ngono lah suwine. Ah iya. Ya iya, katanya lagi itu kalau kita beramal mohon apa namanya itu permohonan kita pas di Lailatul Qadar turun, semua permintaan kita itu dikabulkan oleh Allah. Itu kata Pak Ustadz semalam. Iya. Pas iku, pas. Ikilah malam kemuliaan iku neng akhir bulan suci Ramadan iki. Iya. Iki akhir 10 akhir iki. Iya. Ikulah sing diomong malam bonus, malam yang ditunggu, Iya. malam kemuliaan. Lailatul Qadar iku mau. Dirungokke iki. Wah, apa? Iki tenan-tenan iki. Malam Lailatul Qadar iku di mana Allah Subhanahu wa taala iku menjanjikan di dalam Al-Qur'an. Dalam Al-Qur'an. Yang surat Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Gitu kan? Bahkan di dalam Al-Qur'an iku Allah Subhanahu wa taala itu dengan bangga Dengan iku bangga. Menyebutkan, tahukah kalian apa itu malam Lailatul Qadar? Oh, iya. Nah, ikilah seruwe iki mau kan. Iya. Mantepe kemuliaannya, terus fadilahnya, terus keistimewaannya bulan Ramadan ini. Iya. Di akhir bulan suci Ramadan, 10 akhir iku mau, Allah Subhanahu wa taala turunkan satu malam yang sangat mulia. Lailatul Qadar tadi ya kan. Memang spesial itu. Istimewa malam itu Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar itu adalah malam kemuliaan yang mana pada saat itu tepat malam Lailatul Qadar itu Allah Subhanahu wa taala turunkan para malaikatnya. Wih, malaikat turun ke dunia ini. Malaikat-malaikat itu, Malaikat itu wakeh, banyak yang dipimpin oleh malaikat Jibril. Wah, Buat iya. malaikat itu kabeh medun ning permukaan bumi iki. Wih, ke dunia ini ya kan. Wah, ngeri kali lah itu. Ayo, lah nek eneng wong sing beramal tepat malam Lailatul Qadar iku mau, Iya. maka misalnya ya misal payah kali pun sapu iki. Ah, buang aja sana, buang. Kayak kono sik ya. Wong wis resik kok. Kayak endi lagi buang sisan. Ya udah buang, malah kotor situ Kene pula. iki. Wis, aku rek ngomong. Ah, kayak meneng ae. Bodoh kau. Ngomongnya sama aku. Tekan nih mau. Heeh. Itu tadi. Ayo, Lailatul malam Qadar. Lailatul Qadar iku mau. Iya. Apabila Hah? Seorang muslim, baik laki-laki maupun perempuan, baik yang ganteng ataupun yang jelek. Oh, wis dirungokke ae. Ayo aku dengar. Baik yang tua ataupun yang muda, baik orang kaya ataupun orang miskin. Kepala kau. Oh, wis tak dirungokke. Iya. Wong sehat, wong sing sempurna ataupun wong sing cacat. Arep nang ndi pun ning pelosok permukaan bumi iki, apabila menjumpai malam tersebut ketika ia sedang beribadah, maka ibadahnya dihitung 1000 bulan. Wah, 1000 bulan. Wah, ngeri kali lah itu. Iya. 1000 bulan. Nah, misalnya ya, pas malam Lailatul Qadar iku turun, sampean misalnya kan esik sholat dua rakaat, maka sholat iki mau dihitung dua rakaat iki selama 1000 bulan. Umak. Ngeri kali ah. Misalnya sampai esik jikir, subhanallah, subhanallah. Pas malam Lailatul Qadar iku mau turun, maka jikire sampai niku dihitung 1000 bulan juga? 1000 bulan berjikir. Iya. Nah, pada saat itu misalnya sampai niki mau sedang baca Quran, tepat malam Lailatul Qadar iku mau turun, maka 1000 bulan sampean iku dihitung terus menerus maca Quran. Ngeri Nah, kali ah. nek sampean niku berdoa ngono juga, istighfar ngono juga, solawat ngono juga, sedekah ngono juga. Umak. Kalau gitu semalaman lah aku Jadi- mau beramal nanti. Kita harus memanfaatkan di 10 akhir bulan suci Ramadan ini. Nah, iku eneng dua kemuliaan iku. Hah? Dua. Kemuliaan ini akhir Ramadan ini. Nah, kemuliaan sing pertama, 10 akhir bulan suci Ramadan, Allah Subhanahu wa taala iku membebaskan hamba-hambanya dari api neraka. Umak, neraka pula ya, kayak gitu ngerinya. Iya. Dibebaskan. Nah, sing kedua iku yaiku mau malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu tadi ya kan. Umak, aku mau manfaatkan betul-betul lah Lailatul Qadar ini. Satu malaman aku beramal terus. Oh, sedangkan orang mengucapkan subhanallah sekali aja Tapi 1000 itu salah. Ngene yo. Hah? Salah Malam gimana? Lailatul Qadar iku mau, iku enenge cuman neng 10 akhir, mulai tanggal 20, 21, 22, 23 sampai Ramadan iku entek. Nah, sing awal-awal mben iku urung eneng. Misale iku sampai niku beramal kan. Iku taat iku. 10 pertama 1 2 3 4 5 sampai 10. Taat maca Quran. Iya. Oh, enggak pernah, apa jenenge, enggak pernah Tinggal. Tinggal. Iya. Zikir, kabeh amal ibadah. Kemudian 11, 12, 13 sampai 20. Sampai niku terus juga ngono, menjadi orang yang taat, orang Iya. yang ibadahnya itu nggak pernah berhenti. Iya ya. Nah, kemudian 10 akhir iki 20, 21 sampai selesai, sampai niku belaler, niku sampai niku mulai iku lemah lah, mulai berkurang amale iku mau. Nah, iku hati-hati. Nah, hati-hati. Nah, karena sing ditinggal ki mau 10 awal sampai 10 kedua iku mau, Allah belum turunkan malam Lailatul Qadar. Oh. Jadi cuman ini ya kan, di akhir-akhir ini aja. Iya. Mulai 20 Allah turunkan malam malam Lailatul Qadar iku mau 10 akhir. Oh. Nah, 20 sampai selesai Ramadan ini kan. Nah, iki dijelaskan itu sampai Kanjeng Nabi, Iya. nah, sampai Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya juga menjelaskan malam Lailatul Qadar itu turune mulai terbenamnya matahari sampai terbit fajar. Oh. Pas buka itu ya kan? Apa pas sholat maghrib? Apanya itu? Keluarnya malam Lailatul Qadar itu turunnya. Jadi maknanya malam Lailatul Qadar itu adanya cuma di malam hari. Lah iyalah, bodoh Nggak ada siang hari. Karena mulai dari terbenamnya matahari sampai terbit fajar. Iya. Udah tahu dibilang Lailatul, itu artinya malam. Meneh. Nah, Lailatul Qadar iku turune ketika kita selesai buka puasa. Maghrib lah, maghrib. Iya, maghrib misalnya, Nah, maghrib sampai kan. bar subuh. Nah, cuman iku tok. Jadi untunglah ketika kita berbuka puasa itu dihitung ibadah. Maka ketika kita berbuka puasa oleh Allah Subhanahu wa taala dihitung ibadah. Kemudian kita sholat maghrib. Lah, nek kita waktu sholat maghrib iku mau malam Lailatul Qadar turun, malam kemuliaan iku turun, maka kita mendapatkan, kita melaksanakan pahala sholat maghrib selama 1000 bulan. Umak bayangke coba. Ku bayangkan dulu ya. Kayak ngapain? Bayangkanlah. Batukmu. Enggak, maksudnya gini. Katanya Coba suruh bayangkan. Wes, nggak usah bayang-bayang gimana ya. Iya, kau yang nyuruh. 1000 bulan kita dihitung sholat maghrib. Kita sholat iku sedina sewengi peko. Ah, iya. Sholat iku sebulan ae peko. Apa nek sampai 1000 bulan kita nglaksanake sholat terus. Ora mangan, ora turu, ora dolan, ora kerja. Sholat terus, sapa sing tahan? Ya nggak ada lah yang tahan. Berarti Nah, iku malam Lailatul Qadar iki mau, cuman saknyukan sholat maghrib iku turun malam Lailatul Qadar. Maka dihitung melaksanakan sholat maghrib 1000 bulan. Ku muliai. Nah, ketika kita sedang berzikir misalnya, bar sholat itu kan eneng sing wiridan Allahumma antas salam wa minkas salam, ha sing ngono. Maka Iya. ketika iku kita turunnya malam Lailatul Qadar, maka dihitung mengucapkan yang demikian itu 1000 bulan. Umak. Ngeri kali ah, mulia iki 1000 malam Lailatul Qadar iki mau. Lah, pas istighfar bar salat kan neneng astagfirullahaladzim. Iya. Astagfirullahaladzim. Maka Maka ketika di situ Lailatul Qadar itu turun, lah maka dihitung istighfar selama 1000 bulan. Nah, ketika misalnya meneh, ketika Lailatul Qadar itu turune waktu subhanallah, subhanallah, subhanallah ataupun alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Bar salat iku mau Iya. dihitung kayak gitu juga. Nah, maka dihitung mengucapkan tasbihat iku mau selama 1000 bulan. Ataupun ketika kita berdoa, ataupun ketika sholat sunnah, ataupun pokoknya aktivitas kita mulai dari apa mau maghrib terbangun matahari sampai fajar iku mau, ikulah turune. Ya mau kita pas taraweh, ataupun pas tadarusan, ataupun ketika kita tahajud, Iya. atau ketika kita makan sahur, ataupun ketika kita sholat subuh, jelas dalam satu malam iku mau ketika Lailatul Qadar turun. Amal ibadah kita dihitung 1000 bulan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, iya. Ngerti aku sekarang aku. Lailatul Iku, Qadar tapi itu. Ingat, Hah? Waktune iku lho, Waktunya cuman bar maghrib, Hah? Terbenam matahari sampai fajar. Nah, Ya habis Iku buka tok. Nanti. Mulane kita manfaatke dengan sebaik-baiknya di akhir bulan suci Ramadan iki. Khususnya di 10 akhir iki. Iya. Makanya habis buka nanti aku beramal terus sampai nanti subuh. Wah, kalau gitu makanya lah. Nanti aku habis buka puasa, ya kan, habis sholat maghrib, beramal terus aku sampai nanti malam. Oh, salah sangka. Jangan sembarangan. Ah, nggak akan aku sia-siakan ini. Cuman kita korban satu malam aja, nah, kita mendapatkan beribu-ribu malam. Ah, iki 1000 salah bulan. paham. Bayangkan, hah? Bayangkan, bayangkan. Iya, makanya habis maghrib nanti aku mau sholat-sholat sunnah. Nah. Kemudian habis isya, nah habis sholat isya kan jelas tarawih. Nah. Habis itu baca Quran, aku zikir terus sampai nanti Subuh. Apa namanya, sholat subuh. Ah. Biar aku dihitung terus melaksanakan ibadah 1000 bulan. Pokoknya nanti malam betul-betul lah aku manfaatkan ini, apa namanya ini, Ramadan ini nanti malam. Ojo salah sangka. Dirungokke sih. Dirungokke. Malam Lailatul Qadar iku. Dirungokke sik. Apa? Mulakno, nggak sembarangan iku malam Lailatul Qadar iku mau. Nggak sembarangan sama mana? Katanya 10 Iya, akhir. Tenan. Hah? Ngomongin Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Iya. Kalau mau cari malam Lailatul Qadar iku ngomongin Nabi kan, carilah di malam-malam ganjil Malam di ganjil. Akhir bulan suci Ramadan. Malam ganjil Di sama mana? 10 akhir bulan suci Ramadan. Iya, Mas, malam-malam ganjil sama mana? Katanya kan 10 akhir. Nggak semua itu Lailatul Qadar. Iya, kita kan di dalam bulan suci Ramadan iku mau kan 10 sing akhir, mulai tanggal 20 iku mau. Kanjeng Nabi ngomong di malam-malam ganjil. Malam Iso engko medune malam 21 ataupun 23 atau 25 atau 27 ataupun 29. Oh, malam ganjil ya? Enggak, iya, iku maksudnya enggak setiap, apa jenenge, 10 akhir iku Lailatul Qadar, misalnya kan 10 hari iku mau. Mulai tanggal 10 iku Lailatul Qadar terus, enggak. Iku ndekne yo. Jadi Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam iku ngei kita iku gambarane. Ngei ngerti, ngei petunjuk Iya. di hari-hari ganjil, tanggal-tanggal yang ganjil, Tanggal. 10 akhir Ramadan. Nah, Tanggal wis ganjil. ngono, misalnya tanggal 21. Nah, iku medune Lailatul Qadar. Misalnya urung medun, ya kan? Dan mengko kita dikon banyak amalnya, mencari meneh neng tanggal 23. 23. Oh, misalnya iya. urung juga. Nah, neng tanggal 25. Misalnya urung juga, boleh jadi neng tanggal 27. Urung juga. Misalnya 27 enggak kan? Neng 29. Nah, iku wis pasti medun neng malam ganjil iku. Setiap tahun iku nggak mungkin enggak. Oh, setiap tahun itu ya? Cuman kita nggak menyadari. Nggak nyadari cemana? Jadi ngene, Hah? Tanpa kita sadari ku maksudnya kan. Iya. Iku sakjane malam Lailatul Qadar iku wis medun. Oh, iya, nggak tahu. Hah? Jadi tanpa kita sadari kita wis nemu. Udah dapat. Nah, kita sudah mendapatkan. Oh, tapi kita nggak tahu Ya, gitu ya? Boleh jadi tahun wingi Hah? Ataupun tahun wingi ini meneh. Ya boleh juga. Ya mungkin yang bulan Ramadan iki iku wis medun, kita nggak sadar kita wis nemu. Wih, wah, kejutan mengko neng hari kiamat. Iya, kejutan saking Gusti Allah. Iya. Wahai Tomeyang, Wah, kamu sudah mendapatkan malam Lailatul Qadar di tahun ini. Maka kamu akan mendapatkan amal dan ibadah pahalanya 1000 bulan. Wah. Iya, iki dirungokke sik. Ya kan? Iya, Kita kan sing merasa nggak, apa jenenge? Nggak menyadari kita, nggak merasa kapan aku nemu nih. Kita terkejut itu, tapi kita sudah mendapatkan. Iya. Nah, itu mau menawa wong tanpa kita sadari, jadi kita sudah mendapatkan malam kemuliaan Lailatul Qadar itu mau. Oh. Kalau kayak gitu kita tinggal beramal aja ya. Mana tahu kita dapat kan Lailatul Qadar itu. Lantaran kan tiap tahun itu ndak ini malam Lailatul Qadar itu medun. Nah, kita nggak mengetahui, nggak merasakan, tapi sudah mendapatkan. Oh. Iya juga kayak gitu. Kita hanya tinggal beramal, meningkatkan Nah, amal. Niku, di Ramadan yang hanya tinggal menunggu hari saja ini kan. Nah, setelah itu kita tinggalkan Ramadan karena sudah selesai. Iya. Hanya tinggal detik-detik akhir bulan suci Ramadan ini. Mari kita tingkatkan amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh iya. Biar kita jadi berhasil di Ramadan. Entek Ramadan wis nggak eneng meneh Lailatul Qadar ora eneng. Nah, pahala dilipat gandakan 70 kali lipat nggak eneng. Salat sunnah iku dihitung salat fardu iku nggak eneng. Ya eneng ning Ramadan iki. Mulane kesempatane kita pirang dina meneh iki. Pas itu. Bentar lagi Lebaran, Ramadan kita tinggal tinggal kita tingkatkan amal dan ibadah kita iki. Iya. Semoga Ramadan ini kita menjadi orang yang berhasil. Pas itu, pas niat Nah, kayak gitu semoga ya. Ramadan ini kita menjadi orang yang benar-benar meraih apa memborong pahala di bulan suci Ramadan ini. Iya. Nah, semoga pula Ramadan ini menjadi milik kita. Oh iya, pas itu. Biar berhasil kita di Ramadan ini. Bisa biar Nah, kan iki tinggal pirang dino meneh iki wis selesai. Iya memang. Makanya kita harus Iki yang cerita ya. Nah, cerita apa lagi? Ah, mantap ini. Jadi cerita tentang Tentang apa? Malam Lailatul Qadar iki. Oh, ada kisahnya itu. Lailatul Qadar. Iya, iku eneng kisahe. Oh, apa itu kisahnya itu? Kisahe satu Apa? Wirayat menjelaskan. Riwayat. Ah, Hah? Iya, wirayat. Riwayat. Bodoh kau. Ah, apa? Ri Ri wa wa yat. Yat. Riwayat. Ayo. Iki satu wirayat. Nah, wirayat lagi ah bodoh. Iyalah, iku mau satu iku mau riwayat. Nah, Menjelaskan. riwayat. Nah, Biyen iku Kanjeng Nabi ku saking sayange kambe umate, Iya. kambe kita hari iki. Heeh. Maka Nabi ku merenung. Merenung. Mikirkan kita. Iya, merenung neng bulan Ramadan ini. Iya. Merenungi Kanjeng Nabi ku ngene. Jadi yo, Kanjeng Nabi ku merenungkan kita, men kita iku apa jenenge memikirkan kita, merisaukan kita selaku umatnya, men kita hari ini bicarane terhindar dari siksa kubur, Oh, wih. terbebas dari siksa neraka. Wih, sayang kali Nabi sama kita. Kemudian men iso masuk surga, kabeh men umatnya selamat. Jadi ku Nabi merenung, sedih, Iya. mikir ke kita hari ini, mikir ke umatnya. Iya. Mikirkan apa itu? Nabi dahulu. Nah, dirungokke. Hah? Piye nggak arek sedih ya? Iya. Iki alam semesta iki ket mulai zaman biyen kakek nenek moyange kita yaiku Nabi Adam alaihissalam, ya kan? Iku duwe surga sing sama, duwe neraka sing sama, Sama-sama kambe kita. Hari ini. Sama-sama kita ya. Siksa neraka iku serupa, kenikmatan swarga iku serupa kambek kita hari iki Iya. selaku umatnya Rasulullah. Iya. Lah, tapi keneng apa kok umure iku beda? Umur Nek umure umat terdahulu, kaum terdahulu iku ratusan bahkan ribuan tahun. Wih, panjang kali, lama kali lah itu hidup. Ribuan tahun. Iya. Sementara hari iki kita umat Rasulullah iku umurnya pendek-pendek, 70 tahun, 80 tahun sudah meninggal dunia. Bagaimana mau mengimbangi amal dan ibadah serta pahalanya kaum-kaum terdahulu yang umurnya ratusan sampai ribuan tahun? Iya pula ya. Nah, bahkan yo Kanjeng Nabi dhewe ae umur iku dhek 63 tahun. Iya, 63 tahun itu. Jadi risa iku Nabi iku ngene kan. Surgane sama, Nerakanya sama, hidup di dunia, di permukaan bumi yang sama, sama-sama hamba Allah Subhanahu wa Taala. Iya. Jadi kepiye carane iku nek umat kaum terdahulu iku, wong-wong biyen iku umure ratusan sampai ribuan tahun, wajar lah nek mereka iku bisa masuk surga. Wajar nek mereka iku nggak masuk neraka. Karena ibadah mereka iku, nah, taruhlah umur iku 1000 tahun. 500 tahun iku maksiat. Oh, iku ingkar pada Allah. Iki misalnya kan. Iya. Lah, sing 500 tahun digunakan untuk taat tobat kepada Allah. Nah, apa nggak masuk surga? Iya. Apa nggak diampuni dosai? Heeh. Nah, ya, wis ngono, kita hari iki duwe umur 80 tahun, bayi procot cot. Nah, bayi baru metu, iku 80 tahun umurnya. Procot ibadah terus sampai meninggal dunia. Baru piro? 80 tahun. Iya, 80 Sementara umat biyen niku umurnya 1000 tahun, separuh lah digunakan untuk taat kepada Allah, separuh ingkar kepada Allah. Urung eneng apa-apane kita hari ini. Iya ya. Oh, gitu pula ceritanya ya. Iya. Baru tahu Lah. Aku. Nek kita iki umure 80 tahun, Iya, ya kan? Iya. Tinggi ibadah, nggih salat ae. Baru piro salat kita? Oh. Kayak ngono arep diandelke, nggih masuk surga. Pret. Umur 80 tahun, kayak ngono diandalkan agar kita terhindar dari siksa kubur, siksa neraka. Pret. Iya pula, iya, betul. Umat-umat terdahulu loh. Kayak apa? Umure iku mau. Iya. Tahu aku. Nah, neng kono lah Kanjeng Nabi iku mau mikir ke kita, merisaukan kita hari ini umatnya, men amal dan ibadah iku iso menyamai, iso menandingi kaum-kaum terdahulu. Men iso masuk surga kaya umat-umat terdahulu sing taat. Iya. Men terhindar dari neraka kaya umat-umat terdahulu. Iya. Jadi hubungannya sama Lailatul Qadar? Lah, jadi hubungannya kambek Lailatul Qadar iki Iya. dirungokno. Iya, aku dengar ini. Ah, Nah, karena begitu apa jenenge Enggak tahu. Keadaannya, maka di saat Nabi ku merenung, merisaukan umatnya, turunlah ayat Al-Quran, Ayat Al-Quran. Yaitu Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Iya. Iya, inna anzalna. Iya. Iya pula. Atas perkara iku, jadi Lailatul Qadar iku turun men supayane apa? Men supayane iso ngimbangi amalan pahalae kambek umat dan kaum-kaum terdahulu. Oh, gitu. Nah, jak bayangke ya. Malam Lailatul Qadar ketika turun, apabila turun seorang hamba melaksanakan amal dan ibadah, maka mendapatkan amal dan ibadah selama 1000 bulan. Iya, 1000 bulan. 1000 bulan iku serupa karo 83 tahun 4 bulan. Iya. Lah. Delok ya, umurku, umure sampean iku piro? 40, Nah, 42. Nah, umure sampean sak meno kan. Iya. Umurku 30 tahun lah. Ah, apa nggak sama kita? Ah, wis lah, suka-suka aku lah. Ah, suka macam mana? Orang sama Umurku kita. 30 tahun. Umur 30 tahun iso nemu malam Lailatul Qadar iku 10 tahun ae. Oh. Ya, 10 kali. Oh iya, 10 Setiap kali. Tahun iku 10 kali kan. Tahun wingi, tahun wingi, tahun sampai 10 kali lah. Iya. Nah, iku wis amper ngimbangi. Nek kali 80 tahun ae, wis piro? Wis 800 tahun mendapatkan amal dan ibadah. Umat. Nah, kan wis amper ngimbangi kambek umat terdahulu. Iya pula ya, kayak gitu hitungannya. Nah, iku mau. Oh. Umat Nabi Nuh lho. Berapa tahun? Umur iku 950 tahun. Umat. Nah, nek digunake nggo ibadah kabeh, sementara kita hari iki sing 80 tahun, nah, arek jadi opo? Oh, iya. Iso kita ngimbangi. Nggak bisa lah. Ah, 950. Iku sementara surga sama. Kenikmatan surga sama. Neraka serupa. Iya. Ke apa jenenge? Siksa, kepedihan, derita neraka serupa. Antara kaum terdahulu sampai kita hari ini. Lah, kena ngapa bedane? Umat terdahulu, kaum terdahulu umurnya panjang-panjang, umurnya suwi, dawa-dawa. Iya. Nah, kita umurnya meng pendek-pendek. Lah wis ngono yo, Iya. ibadahane kita itu walah, blas nggak iso diandelke. Nggak bisa diandalkan cuman. Ibadahnya nggak kusuk. Oh. Ibadahnya dolanan, main-main. Ngarepe ya Allah surga. Surga baik kobong sing arep dikeki. Iya pula, iya. Ibadah ya guys diandelke kok surga. Iku mau lah. Jadi risone Nabi ku kaya ngono. Maka Allah menurunkan malam Lailatul Qadar. Nah. Iya. Misalnya aku iki wis lah, nek sing apik-apik aku wis sing contoh. Aku yang jelek gitu. Ah, bodoh kau. Ngerti sampean. Misalnya aku kan umurku 30 tahun. Nah, wis nemu 10 Lailatul Qadar. Umurku baru 30 tahun. Iya. Lah kok wis nemu 800 tahun pahala amal dan ibadah. Kondi carane? Oh iya. Ya iku mah. Lailatul Qadar tadi ya kan. Teko Lailatul Qadar. Iku urung lipat ganda meneh lho. Lipat ganda. Nek sampai niku ngitung kambek kalkulator, jepat kalkulator ngitung pahala iku mau. Iya, jepat. Ngerusak ya kan? Tenan. Iya. Ya Iku terus. Sik pahala puasa tok, urung pahala ketika Ramadan kita berpuasa, wis ngono entuk Lailatul Qadar meneh. Walah, enggak jepat meneh, jeblok. Wush. Iya ya. Kalkulatore Jeblok ya. nang ngitung nggak mau nggak jeblok. Iya. Yo kita bayangke 10 Iya. 10 kali nemu Lailatul Qadar. Berarti wis 800 tahun kita mendapatkan amal ibadah. Iku nek dikali siji, sementara ning Ramadan iki amal ibadah dilipat gandake 70 tahun. Oh iya. Sing sunah dihitung amalan fardu. Nah, kita nemu sekali lah Lailatul Qadar. Wis nemu sekali. Untuk pahala ibadah 83 tahun 4 bulan. Wis ngono dikali 70 meneh. Piro coba? Ya, ngeri lah. Kayak ngono lah baru Nabi ku dengan senang, dengan gembira ingin menyampaikan kepada para sahabatnya, kepada para umatnya betapa mulianya Ramadan ini. Ada satu malam, yaitu malam kemuliaan, malam Lailatul Qadar. Nah, apabila beramal di dalamnya sekali lah nemu Lailatul Qadar. 80 tahun 3 bulan. Piro mau? 83 83 tahun. Nah, 83 tahun 4 bulan. Ah iya. Nah, kayak apa? Nah, lah nek setiap tahun kita nemu, nah, umurnya misalnya umurku yo, iki umurku 80 tahun. Iya. Ya kan? Umurnya sampai niku 50 tahun. Biar tua nggak apa-apa laku. Akan misal, ah, mana tahu gue mati dhisik. Ah, Kepala kau. Ya masalah nek perkara umur gak sing ngerti. Iya. Ya sejati. Sampai niku ndini matine, aku sing keri. Jangan aku duluan lah. Ah. Ya nek ngene lah, aku sing keri, sampean sing dimik. Hah? Sama aja itu ah, bodoh. Wis lah dinoke. Mana tahu 50 tahun kan, entuke 10 ae. Lah, apa wis enggak ngimbangi kaum terdahulu? Oh iya. Nah, ikulah mulia ini malam Lailatul Qadar. Lah kayak ngono arek kita sia-siake. Aduh. Iya. Kesempatan ah emas di atas emas di atas emas di atas emas lagi. Ya mungkin intan berlian, kemudian barang-barang berharga. Nek kesempatan emas ala kecil, bukan emas meneh, intan berlian mutiara wisan iki kesempatan iki mau. Iya. Nah, kita coba bayangke yo. Dalam satu tahun Allah Subhanahu wa taala itu memberikan kita waktu selama 12 bulan. Iya. Nah, kan wis 12 bulan berarti kan setahun. Lah kita nunggu setahun meneh nek sampai Ramadan iki entek kita nunggu setahun meneh. Dalam 12 bulan itu cuma sebulan. Iya, sebulan. Bulan Sing Ramadan. sebulan itu Bulan Ramadan. apa jenenge? Bulan yang mulia, bulan yang suci, bulan yang agung, bulan yang istimewa, yaitu bulan Ramadan. Iya. Sing 11 bulan itu Urung iso nandingi satu bulan kita melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan. Umak. Ngeri sekali memang kalau Kan sayang bulan puasa. Nunggu setahun. Iyalah. Ah, wis ngono. Amal ibadah iku cuma sebulan, iku pun dilipat gandake, iku pun diistimewake, iku diagungke, iku mendapatkan pahala lipat ganda. Kemudian wis ngono eneng satu malam yang sangat mulia, Oh iya. yaitu malam Lailatul Qadar sing cuman sedilut. Arek disia-siake. Wis buka piye lah jalan pikirannya sampean iku. Ah, kok aku terus ya? Ah, aku kan memang Memang iku puasa, aku menghargai ini, bulan puasa, Lailatul Qadar. Tenanan. Nah, ya, Itulah jadi kan, mau tujuannya iku mau. Nah, Allah Subhanahu wa taala dengan maha kasih sayangnya, maha rohimnya memberikan malam Lailatul Qadar itu kepada kita hari ini, umat akhir zaman. Iya. Nek pun ngene ya. Nek kita iki umure pendek-pendek iku mau. Kita sakjane iku memang harus bersyukur. Bersyukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur sama mana? Kita nikmati dunia sebentar lah. Gak percaya. Ya iya, cuman Nek sing umure dawa-dawa, nek bermaksiat, sepiro dosae. Oh iya. Beruntung kita. Umure cuma saiki. Nek maksiat pun cuma sedilut. Ingkar pada Allah cuma sedilut. Mlebu ning neraka cuma sedilut. Iya. Nek umat terdahulu. Lah, nek ingkar kepada Allah iku separuh umur lah, sing 1000 tahun iku mau. 500. Berarti 500 500 tahun. Iya. Apa enggak ning neraka suwi? Oh iya. Nah, Pas itu. lah, nek sampai 1000 tahun digunakan maksiat, ingkar terus sampai Allah, Wish. Hah? Apa enggak keraken ning neraka iku? Iya, betul itu. Wah, iya. Pas. Lah, iku mau. Mulane aja coba-coba kita lalaikan apa jenenge bulan Ramadan iki. Iya. Wah, mulia kali lah bulan Ramadan iki. Iya. Kita bayangke lah. Hah? Ngapain gue? Bayangkan, tapi dari tadi kau suruh bayangkan. Enggak ngono maksudnya. Ah, jadi macam mana? Enggak, kita bayangkan, kita renungkan. Ah, iki masih kurang renungkan, masih kubayangkan ini. Kita sholat berjamaah iku pahala piro? 27. 27. Lah, nek kaum terdahulu, umat terdahulu sholat pahalanya meng sitok tok. Oh iya, satu ya. Lah, nek kita hari ini walaupun umur pendek, sholat berjamaah pahalanya 27 derajat. Umat terdahulu iku, kaum terdahulu iku umurnya ribuan tahun memang, tapi sekali sholat pahalanya siji. Nah, lah wis ngono, iku ning hari biasa 27 derajat. Lan nek bulan Ramadan wis 27 derajat dilipat gandake menjadi 70 kali lipat. Wis piro? Sekali sholat. Iya. Satu hari satu malam Lima kali. lima kali sholat. Dikali sebulan, Wih, pirang kali sholat? Wah, banyak sholat itu. Piro pahalae? Wah, udah banyak kali. Wis ngono nemu Lailatul Qadar meneh. Wih. Kok enggak? Ih, ngimbangi sebulannya kita ngimbangi umat terdahulu. Kaum terdahulu. Niku mulia kita hari iki. Iya. Ngono ya. Ramadan, Lailatul Qadar iki, nah, cuman nggih kita tok. Nggih umate Kanjeng Nabi Muhammad. Oh, cuman untuk kita ya kan? Nek kaum-kaum terdahulu iku enggak dikei. Enggak dikei. Nggak dikasih ya? Ya nek nglaksanaake amal ibadah pahalane nggo siji tok. Lah, nek kita amal ibadah itu pahalanya dilipat gandake. Iya, kayak sholat Hari biasa 27 derajat apabila kita di masjid berjamaah. Iya. Kayak sholat Iku tadi, mau. kan. Mulane aja kita sia-siake iki Lailatul Qadar iki. Iya. Waktune tinggal dilune. Ya nek urung medun, nek semedun, Wih, iya pula ya kan? Nah, nek urung medun, kita berlomba-lomba lah Iya. tingkatkan amal. Nek wis medun, sing cilaka ene medun, nah, Lailatul Qadar iku medun, sampean turu, aduh, 83 tahun 4 bulan sampai niku dihitung turu sampai Allah Subhanahu wa taala sia-sia. Wih, ngeri kali ah. Masa aku terus yang Iku mau. jelek-jelek. Ah. Wah, anu, harus memang bener-bener ini bulan Ramadan ini kita anggap ini loh. Ramadan ini milik saya. Oh iya. Nah, jadi saya yang harus berusaha menggapai Ramadan. Oh iya. Nah, kemuliaan Ramadan begitu besar. Harus ada 10 pertama, Allah Subhanahu wa Taala hamparkan, curahkan rahmatnya. Kita dikongkon golek rahmat. Iya, rahmat. Untuk rahmat wong pekok. Hah? Jadi rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Taala. Allah tawarkan itu, Iya. dihamparkan, dicucurkan. Kita cara golek rahmat iku mau laksanakan perintah-perintah Allah di bulan suci Ramadan. 10 kedua Ramadan iki mau. Allah Subhanahu wa Taala ampuni dosa-dosa hambanya. Nah, Allah wis jelas ngampuni. Nah, ibarat ngene, ibarat yo, aku iku wong sugih, wong kaya. Sampean niku wong miskin. Nah, ay, anakku Iku terus kan. ibarate. Ah, aku iki duwe duit iku wah. Enggak ngerti arek nggih apa meneh, wis bingung lah saking akeh duit iku. Wis bingung. Arek nggih apa nih duit iki kan. Iya. Oh, aku ngene pengumuman iki. Oh, wahai orang-orang miskin, Nah, kan. Umpamane. Wahai orang-orang kere, Taimu. Kan umpamane iki, aku duwe duit akeh. Nah, sing sapa sing gelem tak kei duit iki mlaku ning arahku. Padha teko ning nggonku kene. Nah, duit akeh iki, jadi kan ditawarke. Lah, sampean niku sing miskin, sing kere, kadang-kadang sok nggak butuh. Alah. Sok nggak butuh iki. Alah, padahal butuh. Wah, sementara wong kere, sing miskin sing lain iku merasa butuh. Teko berduyun-duyun. Iya. Ini aku iki saking koyone mau, saking sugihne iku ngeki nggak kira-kira. Langsung nah, plek, nah, plek. Up. Wah, lah sampean niku sing apa jenenge jual mahal, gengsi, sok nggak butuh neng omahe, nggak nemu apa-apa. Lah ngono, kawane do teko. Mongko nggak ngene kae Mas Bokir. Mas Bokir ndi kae Mas Bokir, Mas Gulali. Nah, eneng apa? Wah, aku entuk 50 juta. Wah, tekone. Lah, sampean niku nggak neng gene Mas Bokir kae? Enggak. Kenapa? Aku entuk 30 juta. Wih. Teko ngono. Nah, sampean niku neng burine nyesel. Iyalah, nggak dapat duit tadi kan. Nyesel. Iku mau Iya. nyesele pengumuman wis eneng. Persediaan duit iku nggenku ki akeh sing bakal tak bagi-bagi. Iya. Pas sampean niku sok gengsi jual mahal, nggak gelem teko. Lah, nek teko kan tak kei. Iya, betul juga itu. Jadi timbul penyesalan. Ngono juga neng Ramadan iki. Allah tawarkan. Allah Subhanahu wa Taala sudah tawarkan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum Tattaqun. Tattaqun. Nah, Allah sudah tawarkan. Nah, melalui manusia pilihan, Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh iya, Nabi. Wahai Muhammad, sampai kepada umatmu. Aneng satu bulan sing mulia. Nek merasa beriman, teko neng bulan iki. Nah, teko marang aku neng bulan Ramadan. Carane kepiye? Carane puasa. Kemudian carane banyak beramal ibadah, meningkatkan amal dan ibadah. Wis ngono, wahai Muhammad, sampaikan kepada umatmu. Iki bahasa nganu lah, bahasa Sehari-hari. Anu, sehari-hari kita. Ah, iya. Ah. Neng Ramadan iku eneng satu malam, yaitu apabila seorang hamba melaksanakan amal dan ibadah, maka akan dihitung 1000 bulan. Tekoh marang aku, ngomong Gusti Allah kan. Iya. 1000 bulan iku sopo kalau 83 tahun 4 bulan. Nah, malam iku malam Lailatul Qadar. Tekoh marang aku. Wah, jadi wong sing merasa beriman iku teko kabeh. Kunyuk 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 kunyuk. Maksudnya bukan teko piye ngono ya. Ah, berlomba dalam amal. Oh iya, Ya beramal. poso. Bengi iku kira-kira kan Lailatul Qadar malamnya malam-malam ganjil kan. Iya. Malam ganjil ningkatnya amalan ibadah, sholat, sholat sunnah, baca Quran, zikir, istighfar, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wah, kabeh. Wis ngono kan entuk pahala sing gedhe. Lah, sampean niku sing gak open, sampean niku sing sok gengsi, merasa nggak butuh. Alah, Lailatul Qadar. Ngantuk enak. Iya, pas Lah, sekali. Mengko lah nek wis modar sampean, Ayo. Aku terus pun. Nah, Terus ketika hari kiamat nanti Heeh. tahun 2025 Iya. Kaum muslimin. Ini si Polan bin si Polan, si Polan bin si Polan menengap apa meraih ganjaran dalam satu bulan itu akan mendapatkan surga beserta isinya, misalnya kan akan masuk surga dari pintu mana saja yang ia sukai, misalnya akan masuk surga dari apa jenenge iku tingkat yang tertinggi iki misalnya kan. Iya. Nah, sampean sing ning dunia iku merasa puasa nggak butuh, Lailatul Qadar nggak perlu, padahal pas sampean iku apa jenenge kepingin, perlu, iku sing dibutuhkan sampai karena sampean oke dosai, timbul penyesalan. Yo ngerti nih mbiyen aku. Jelas sing ngono. Ikilah Lailatul Qadar iki. Mulane kita manfaatke dengan sebaik-baiknya Lailatul Qadar iki. Besar pahalanya. Oh, jangan sampai nyesel. Iya. Jadi aku juga poso tinggal ngomong. sejilid meneh. Hah? Hah? Ya kan? Iya. Kita renungkan kembali, introspeksi kembali. Ramadan yang sudah kita tinggalkan sampai hari ini. Amal ibadah apa yang sudah kita tingkatkan? Nah, iki detik-detik iki, kita harus lebih meningkatkan. Maka dengan demikian kita mau kayak para sahabat Kanjeng Nabi mbiyen. Sahabat Kanjeng Nabi mbiyen kan ngono. Sahabat Nabi. Dirungokke. Ketika datangnya Ramadan, sahabat itu nangis. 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 Iya, nangis seneng. Kenapa? Akan datang satu bulan yang mulia. Oh, ganjaran dilipat gandakan, pahala dilipat gandakan. Saatnya aku melebur dosa, misalnya. Saatnya aku memborong pahala. Saatnya aku mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah, sakwise Ramadan nangis meneh sahabat. Wah, coba piye? Nangis cemana? Ramadan teko sahabat nangis, nangis gembira. Ya kan? Ramadan entek sahabat iku nangis nih, sedih. Oh, ngeri kali. Nah. Aku Apa jenis bulan sing penuh keistimewaan ganjaran iku mau, bulan yang agung itu ditinggalke, kepengin nggak nangis? Iya. Kapan meneh setahun meneh? Ya Allah, nek setahun meneh aku isih nemu menangi Ramadan, isih menjumpai Ramadan. Nek enggak nangis sahabat. Wush. Aku nangis juga ini Ramadan mau selesai ini. Hah? Nangis kenapa rupane? Apa namanya itu? Kok lama kali aku nggak tahan. Nangis juga aku. Lama kali pun puasanya ini. Lapar terus setiap hari. Waduh, waduh. Oh iya betul lah, aku nangis ini mauan. Belum ada gambarannya amal ibadahku banyak. Belum ada gambarannya. Aduh. Iya betul, aku mau nangis aku rasanya. Lailatul Qadar tak dapat angka ini. Wis lah, saya ini lah. Kita usahake Apa ini? Ramadan iki, Lailatul Qadar iki mumpung kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala hidup sampai Ramadan tahun ini. Bahkan sampai hari ini dan detik ini. Iya. Kita ora ngerti. Lah, mana tahu mengkono. Nah, royo sik pirang dinone. Ah, iya. Lah, mana tahu kok pas sesuk bengi takbiran iki dina sampean mati. Bodoh kamu. Misale. Misal. Mau raya mati aku. Enggak nyesel kayak ngono. Mulane kita tingkatke amalan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh iya. Ku coba ku Nah, tingkatkan. supaya nih kita jadi orang yang beruntung, orang yang mulia. Ramadan bisa menjadi milik kita. Nah, ngene ya. Seurung kita nyesel. Menyesal. Nyesel iku ngene. Iya. Kenapa rupanya kok menyesal Kita kita? Perhatikan di sekeliling kita. Sekeliling. Sekeliling Bukan apa? kayak ngono maksudnya. Ya, iya nggak ada. Perhatikan di sekeliling kita. Ini ku perhatikan. Jiran tetangga kita. Oh iya. Oh. Kemudian sahabat dan kawan-kawan kita. Iya. Nah, kemudian kiri kanan kita. Oh. Nah, Ramadan tahun semalam ataupun Ramadan sing wingi nene, mungkin kawan kita isik bersama kita. Isik bareng-bareng mangan sahur. Iya. Isik bareng-bareng traweh bareng. Iya. Isik bareng-bareng berbuka puasa bareng. Isik bareng-bareng apa jenenge iku takbiran keliling, riyoyoan, ataupun sahabat-sahabat kita. Nah, tapi mereka ada sebagian yang sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana itu penyesalan demi penyesalan. Wih, nyesal di sana ya, ndak bawa amal ya kan? Iya. Ah, nek wis masuk liang lahat, Arek nyesel kaya apa, arek nangis kaya apa, nggak bakalan meneh iso metu ning dunia iki. Oh, gitu ya. Berarti kalau di sana itu kita menyesal pun tidak ada gunanya, ya kan? Mulane iku, mumpung kita masih diberikan kesempatan sampai hari ini menikmati Ramadan tahun iki, ya kita manfaatkanlah dengan sebaik-baiknya. Iya. Betul juga itu. Kalau kita pikir-pikir. Kita usahake agar kita mendapat malam Lailatul Qadar. Oh, iya. Betul juga itu. Itu mau maksudnya kan menggandeng penyesalan. Kalau kita sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, sudah membawa bekal, sudah membawa amal. Lihatlah. Mungkin tetangga kita tahun wingi esik bareng-bareng Lebaran iku halal bin halal. Tapi tengok di sekeliling kita, ada sebagian tetangga kita yang sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ataupun teman satu kampung kita, sahabat-sahabat kita. Wes sik, apa jenenge iku mau, keceriaan sing bareng dalam Idul Fitri, tapi mereka sudah panggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, tinggal kita, khususnya sampean. Ah, kepala kau. Tinggal nunggu waktu. Sama-samanya kita nunggu waktu. Ya ular tawang mau. Ya iya. Kita itu harus mempersiapkan bekal. Ojo sampai kita masuk liang lahat, baru kita menyesal. Nggak eneng gunane, nggak eneng artine. Betul itu, Di dunia iki lah tempat untuk beramal, tempat untuk mencari amal, Iya. serta tempat untuk mencari bekal. Lah, nek kita masuk neng kubur, kita tinggal menikmati amal bekal yang sudah kita dapatkan ketika kita di dunia tadi. Oh iya. Berarti kita harus banyak-banyak beramal, ya kan, agar kita mendapatkan bekal yang banyak ketika kita di dalam kubur nanti, ya kan. Agar kita itu selamat. Jadi apa, siksa Karena neng dunia iki tempatnya mencari amal. Tapi neng kubur tempatnya menikmati amal. Di dalam kubur itu nggak eneng meneh iku cari amal, tapi menikmati amal. Makanya kita persiapkan mulai sampai hari ini. Iya. Ojo sampai kita menyesal. Agar kita menjadi orang yang Hati-hati. Beruntung, ya kan. Iya, Pas pasti itu. Qadar iki lho. Bisa apa jenenge? Iso nyelamatke kita dari azab yang pedih. Oh, azab kubur, azab neraka itu, ya kan. Ah, mulano, Hah? Lebih-lebih Hah? Lailatul Qadar iki. Oh iya, Lailatul Qadar ini ya. Wah, iku sing wis pasti menyelamatkan kita apabila kita ning Lailatul Qadar bisa mendapatke malam kemuliaan tersebut. Umak. Ada satu amal. Iku Iya. pernah Nabi iku memberitahukan, memberikan kabar gembira kepada umatnya apabila turun malam Lailatul Qadar. Umak, kabar gembira. Apa itu doa-doa apa bacaan gitu? Iya, tenan. Iya. Kayak mana? Biar tahu aku. Jadi ngene. Ah iya. Ah, jadi ketika iku malam Lailatul Qadar iku turun. Oh, iya. Jadi istri Nabi sing jenenge Istri Nabi ya si pas Aisyah itu. Aisyah radhiyallahu anha. Iku tekon karo Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, apa yang kita ucapkan apabila malam Lailatul Qadar itu turun? Wih. Nah, Mantap ini. iki ceritanya malam Lailatul Qadar turun, kita menjumpainya. Iya. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu memberikan kabar gembira, memberikan satu ucapan, memberikan satu doa. Doanya? Maka Gimana? Kanjeng Nabi, ucapkanlah Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Sama mana tadi? Allahumma innaka ucapane Allahumma doa iku. Cuman tadi? Allahumma Nah, ngene ngene. Ay, cuman. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Coba. Allahumma innaka afu Ya, rungokke rungokke. Hah? Allahumma Allahumma innaka innaka afuwun karim. Afuwun Coba. Karim. Allahumma innaka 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 Allahumma innaka. Allahumma innaka. Hah? Ikut Kan- ya. Allahumma. Allahumma innaka. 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 Innaka ya, afuwun karim. Afuwun karim. Tuhibbul. Tuhibbul. Afa. Apa. Apa. Fa'fu anna. Fa'fu anna apa. Nengok afa. Apa. Bukan apa. Hah? Iku bahasa Arab, huruf Arab afa dielek-elek iki congor iki. A. Afa fa'fu anna. Afa fa'fu anna. Gitu kan? Tidak diulangi. Allahumma innaka afuwun karim. Allahumma innaka afuwun karim. Tuhibbul afa fa'fu anna. Tuhibbul afa fa'fu anna. Nah, Ah, iku iya. di wis lah, iku diapal-apal sampe nemu. Iya. Lama ku, nek malam Lailatul Qadar iku turun, kita menjumpai, ucapkan dengan ucapan seperti itu. Ataupun kita doa dengan doa sebagai berikut itu tadi. Ih, udah panas. Maka malam kemuliaan itu, ketika malam Lailatul Qadar iku turun, apabila seorang hamba mengucapkan iku mau, kemudian dia sujud. Sujud. Allahumma dalam sujud Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ah, iya. Kemudian Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mengijabah doai. Wih. Allah Subhanahu wa taala ngei keinginane. Umak. Hafal itu. Allahumma innaka afuwwun karim. Iya. Ah, iya. Itulah hafal. Ucapan yang sedikit bermanfaat besar. Oh iya. Iku Betul. mau. Mulai malam apa jenenge? Lailatul Qadar. Mulai malam Lailatul Qadar. Iya. Mau. Enenge nang Ramadan iki. Mulane iku lah, pantes lah. Pantes tenan-tenan. Kalau orang-orang soleh terdahulu iku merindukan Ramadan, menantikan malam Lailatul Qadar. Iya. Para sahabat iku no, sampai nangis yo. Oh iya. Kalau apa jenenge menunggu Ramadan, menanti Ramadan, serta merindukan malam Lailatul Qadar. Oh iya. Kayak gitu besarnya rupanya ya kan, keistimewaannya, Saking pahalanya, iku mau ganjarannya. Mulia iki jenenge malam Lailatul Qadar iki mau. Iya. Kita pun harus berusaha lah itu. Kita kudu harus mencontoh. Iya. Karena apabila kita mencontoh para sahabat, para orang-orang apa soleh terdahulu, maka kita akan berhasil seperti mereka. Nah, mereka yang sudah berhasil ya harus kita contoh. Iyalah iya, pas itu. Lah kandhane kok. Ngene ya. Zaman saiki iki. Wong sing berhasil dalam urusan dunia iku sing dicontoh tenan-tenanan. Wah, rata-rata itu kayak gitu. Nah, si Polan kayak berhasil dalam urusan dunia, maka dia mendatangi si Polan iku mau kan, jaluk ilmune, pengetahuane, belajar kepiye carane kok iso berhasil. Misalnya di apa jenenge segi perdagangan. Kepiye carane kok iso berhasil berdagang mulai dari nol sampai iki iso duwe pesawat barang iki misale. Pesawat. Sampai duwe omah tingkat 7. Misale. Iya. Sampai duwe mobil iku sak irang-irang misale. Nah, seseorang itu akan mencontoh, meniru serta belajar iku. Gak isin-isin. Ya, Perkara pasti. dunia. Pasti tuh rata-rata seperti itu. Agama lho, perkara akhirat sing menentukan. Akhirat kekal iku lho selama-lamane. Wih, iya Para memang sahabat iya. mbiyen sing wis berhasil, wis entuk gelar apa radhiyallahu anhu apa radhiyallahu anhu wa ridwan. Ah, wis ngono lah, wis pokoke ngono kan. Agak salah-salah itu. Kok kayak gitu. Ngono Ustaz yang ngomongnya celut saya itu nggak apa-apa. Itu banyak kecelitutnya itu. Kok kita belajar nih sampai Ustaz. Ah iya. Mana tahu ki omongan bener kan. Iya, teruslah ngomong terus kamu. Udah, apa lagi? Ngomong terus. Nah, terus kan mau tekan deh, tekan sahabat. Sahabat ya, wis untuk gelar radhiyallahu anhu wa radu'an. Nah, iya. Hendaknya kita tiru. Karena mereka yang sudah berhasil. Iya, kita apa jenenge? Cari riwayat-riwayat sahabat, kisah-kisah sahabat. Sahabat Bilal bin Rabah contohnya kan. Tapi iso berhasil. Bahkan ngomongin Kanjeng Nabi yo. Kanjeng Nabi ku takon ambek Bilal, ya Bilal, amalan apa sing kowe gawe ning dunia iki? Sehingga saiki iki aku ngrungokke suara apa jenenge terompahmu iku wis ning jero surga. Terompah iku apa ya? Selop. Kita mungkin selop lah. Iya. Suara srek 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 sendal iki wis krungu ning jero surga. Nah, Bilal ngomong, "Ya Rasulullah, nggak ada amalan yang istimewa apa amalan yang istimewa yang kubuat terkecuali setelah selesai wudhu aku sholat semampuku, sholat sunnah." Nah, pokoknya memperbanyak sholat sunnah, sholat sunnah. Kan wis berhasil iki mau Bilal bin Rabah kan. Iya. Iya, pas itu. Mak hebat juga Berhasil si Bilal itu ya. di dalam urusan akhirat. Sudah mendapatkan jaminan swarga. Wis berhasil iku ning dunia. Kanjeng Nabi lho, manusia pilihan. Iya. Nah, Nah, Kanjeng Nabi ku kekasih Allah. Wis iso ngrungokke suara iki jenenge selope Bilal bin Rabah ning jero surga. Oh iya. Nah, berarti kan Bilal bin Rabah memang wong berhasil. Lah, kene ngopo kita nggak meniru Bilal bin Rabah? Oh iya, amalannya itunya. Yang Kita cari riwayate, kisahe Bilal bin Rabah itu siapa, amalan beliau itu mana. Nah, kita buka riwayatnya, kita contoh, kita tiru agar kita juga berhasil seperti Bilal bin Rabah. Nah, seperti itu mau ketika kita di dunia orang yang berhasil dalam urusan dunia, kita juga harus berhasil dalam urusan akhirat. Oh iya, pas itu. Jadi dunia akhirat kita dapat ya kan. Dunia bahagia, Iya iki loh. Akhirat juga bahagia. Tempat penipu dan senda gurau belaka. Iya. Tempat main-main, nggone seloro. Dunia ini senang, senang sementara. Iya, pas itu. Karena kita pasti mati ya kan. Dunia. Walaupun kita senang, walaupun kita kaya. Di akhirat nanti kan selama-lamanya nggak akan mati lagi kan. Coba akhirat. Iya, kekal selama-lamanya.